Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel kita Encing. Oke, sekian aku dikongkon Mbak Lipah mbek ngatemi ning gone Mbah Noh, guys. Ki atur-atur ning gone Mbah Noh Mbak Tika. Wis mulih kita. Siapa lagi? Assalamualaikum. Ini guys. Ngguri lah kita. Assalamualaikum. Ya. Iso yang Pak nada tak nak. Duh, sik guys. Oke, iki ninggone Mas Desa soalnya kayak nawang begini iki tak salini aku. Kira usah. Jangan penggone nganu ya Mbak Lipah mbek ngatemi. Lah ada segone ndi? Dua sa. Ya udah ada. Ya. Bahan di turun. Turun. Susah. Tadi kan ya? Selesai Ahmed ya. Ya. Oke, yes. Nang mangan kerja. Mana? Terus main mana? Wah, langsung desa. Desa ya, aku mantap ya. Oke, siap. Oke, ini Mbak Tika ya kayaknya. Itu bang. Balik mulai guys, kita gini kan kudewi. Tapi seneng gue sendiri Mbak Ani ternyata ya sedang kok. Tak kira kan sedang guys. Soalnya Mbak Sisi Mbak Ani kan, ya aku kerja apa? Terus biar gitu masih. Ini masih untuk sekolah ngene Mbak Lipah putrane Mbak Lipah karo Mbak Nengat iki. Jadi satu guys. Wes. Oke. Loh, rasa masak sego inggo. Soalnya makanan sithik guys. Karen tutup astagfirullahaladzim. Janganku kan gawe sapa-sapa. Yo. Aku dengi ya dikongkon mau aku. Aku pengen Mbah Rom nih guys. Atar-atar ngene Mbah Rom iki kucing ora ya. Wong kene guys. Mbah Rom. Kucingnya sampean ndi, Mbah? Hah? Kucingnya mama apa? Aku kok nang omah wedi. Kilo, 4 kene lho. Ya tak. Lah ya mulai kok masa tak salini aku. Baru nek kembang telan, guys. Kayak ada kayak apa kucingnya? Halo. Alon nggon pas lem. Lah yo. Apa ambek aku tak upret tok. Sate ku dicolong. Itu colong barang. Dolan guys, untungnya kucingnya dolan. Assalamualaikum. Salam. Mbah salah di bagi. Rone Mbah Rom iki guys. Iki diweneki lek ngatemi karo Mbak Lipah, Mbah. Terima kasih. Jangan lo deh neh. Ini mbak Tanget putah. juga iso. Iso kota. Iya mbak, dadi siji. Garing perambangan iki tapi ngene. Garing turut pinggir. Walah. Kalau kowe delek kulkas ae dincang neh engko ngono. Gak usah. Malah garing. Garing turut pinggir. Ya sakmono ae mbah, iki lek kulkas lah iya mbah. Iya. Lah kok akeh men ngono lho, maksudku engko garing tiwas. Garing. Sampeyan wis layat nang? Wis. Walah mbah yo.
Aku lali nek lipah meteng iki ora nglayati. Nek ngatemi engko tak kon mak encring ngono. Ndak ya, guys. Soalnya Mbak Lipah iki gak nglayat. Meteng, ku nek sawanan. Penasaran. Ngene bareng, guys. Jangan roden nek. Odene. Wong banyak sendiri. Ya, Aku tawan. walah. Tawan ibu. Heeh. Ndak bagi Mbah. Piye lah Mbah kok. Jek akeh mang diwen lek samini diwen wong kulon. Adange nek jangane kan bagi ya, Mbah. Tapi ya penak ngono, guys. Dadine iso weh-weh ceramono, heeh luwih akeh nuwi. Lah mek kacang iki tahune tak lho. Kacang ya jek. Tak wena Mbah ya ning iki. Lah ora mbek bagi-bagi ngono, Mbah. Kacang sakmono akeh kok. Aku sing guri tak kayak agi-agi. Lah yo kayak agi-agi. Mungkin akeh-akeh ben rezekine akeh. Wis padha dadi nasi siji ae, Mbah. Guys. Jangan ketik. Wis. Saterane jangan ketik. Heeh. Makasih, Bes. Makasih. Nek ketik tak udah sini. Terus saya mulai kok sih. Kowe wangi aku ngapain. Nang pat-pat ndelok kok. Mbak sampean kan tak bengi ra kesel. Rai tuange pengindah cek mergeneh. Dek tak suka. Masa. Sama. Yuk. Padahal diperut jenusan. Alah, tapi harus gede. Masih ada tak mamang live aku nganu ya, Cing. Heeh. Kok keras ya? Kan tanggal 5 ya. Tanggal 5. Kasih gitu kasih. Sik tau 5 detik. Kan tanggal 5. Iya. Aku enggak pacare tak enggol ya, Cing. Iya. Pacare ki omahku, pacare main badane. Ini kita harus dulu. Ya. Mulane dengan Ada calon mertuanya ya, aku juga besok malam. Dia langsung berdiri, putih deh. Kena mental, jangan balik pas. Mangke ya mudah. Kayak kau udah bawa tak anunya tak sana. Masih. Nek mbak murok kau lagi mbak. Cocok, Mbak. Aku udah nih marahin. Cocok ki nang sama Rene. Iya. korban itu kono aman. Dari luar kono kuwi. Aku ame dia tak libat. Wis siap lek mengo. Pak ini nyerang banjir kita. Pak, kamu mantu. Orangnya lebih gua. Seneng ngendik nih. Jam 4 suruh ngelek sini. Iya. Apa-apa lele. Tang papa timu. Suruh urung Pokoknya gak sampe sik ayo nang kuwi mangi aku. Pengko. Enggak mau tekoi berkate. berkate kon jam 3 urung teko mbak saiki. Heeh. Padahal Dia lebih kecil tuh jarang. Yo wis tak jancuk aku yo. Oh, matang miso-miso ae ket mang. Ket mang iki lho. Gimana terus gini? So nek anak nangis mbok ngono. Yo gak lho. Mlojo. Ya aku yang kadang iki cokote mun ku wis kadung ketalon. Beda, Mbak. Kok nek Mlojo aja kono utang wis kadung ketalon ambek wong iki cacuk-cacuk. malah. Yo gak. Nek nangis sih langsung timplok iki ya. Astagfirullahaladzim. Kaya udene nganu. Hop. Nah, dengan ayah rokan. Sopan giliranku. Sing kira dhewe. Soapan apa? Iki nek bengi iki 17 tahun ke atas kene yo nek lebih ngono kuwi. Masa? Masih udah tamak kayak gini. Astagfirullahaladzim. Wah, Astagfirullah. Ate ku mana iki? kono. Sing siji. Gak ero aku. Anak gulane pecah ki sampel loh. Ini acara ngosok tau. Iso apa ora kok anak acara ndekne. Gak ero ngono metu mbek yange. Guys. Katuken. Dekat terus mangan iki, Pak ya. Kuwi jarane Pak Bambang apa? Antuk. Gak iso turu. Mana gedang.
Lapangan roti, kon dipandang kok nek gone bareng bocah guys nganu. Dipangan, Pak. Bisa kok tak atus ya? Ya aku wis nyampe ning pasar, iki mau aku ben mendarat nang Mbak Lipa, ora lek ngaten iki. Tapi kan mendarat iki mau tak tinggal aku malah atur-atur tok isu sampai mang isu jam berapa, Guys? Jam berapa aku lali sampai 3:30 soal iki aku juga guys nganu apa jenenge dia emang kan antani catering ini gak teko-teko jadi biasanya jam 3 tapi jam 3 tuh belum teko jadinya dia emang mana Mbak Mur terus takon ngilangi Mbak Mur mesinsan di kamar baliklah barang guys ngilangi Mbak Mur jadinya aku langsung budal nih pasar jam 4 deh saya masih kena acara jadi esok ngambut oh tapi gue berdekat kan dari masih kena guys uang itu janjiannya mau catering guys soalnya kan uangnya urusan mirawiri dengan guys ya aku kok lagi hamil tapi yang lagi kesel guys apa akhir-akhir ini kesel sama nasi yang mau terus teruskan konten kali ini wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jangan lupa like, comment, subscribe dadah.